ayo mlebu. Lah elah, iki kenapa meneh? Kok malah ngene? Iki kenapa iki? Eh? Lah kok cucuk-cucuk ngedebrek ngene iki? Kenapa iki? Eh? Kenapa ngene iku dadak? Ngedublek nek kono ngene iku kenapa? Ayo. Ayo balik kecepet iku paling kowe iku. Kecepet iku kowe. Ayo balik. Ayo. Ayo balik. Kok malah ono semar lungguh barang. Ayo kaki balik. Gak tahu iki burunge. Kok iso semende sik kepenakmu ngono. Heh. Iki burunge kecepet iki, Dek. Iki burunge kecepet. Kecepet. Ha. Oh, hanya semar lungguh kowe. Yo balik, wis balik, ayo balik, wis balik. Iso balik ngono kok dadak aneh-aneh barang. Dak semar lungguh barang meden-medene wong.